Warkop Yupi lho. Es teh jumbo cepat 3.000 murah ngono. Wow. 3.000. Kok murah men? Tenanan yo mak yo. Tenan ting kunting. Kowe iki gak percaya to rono apa? Hargane kok cuma 3.000. Wow. Yo saya rono bareng-bareng. Gone. Oh. Anak apa? Wah, weh murah-murah. Iki lur. Warkop Yupi sing viral biar buka meneh menene. Free wifi, free rokok, free siri. Nasi pecel 7.000, telur dadar rempah 5.000, mie 5.000, soto ayam 10.000, es cistring 8.000, es maca 8.000, es fruity 5.000, es teh jumbo 3.000. Ki kopi hitam bonus rokok CT 4.000. Kopi susu bonus rokok sak CT-ne 5.000. Wedang jahe 4.000 bonus rokok. Teh panas jumbo 4.000. Ki medsose sigit rone nek Facebook. YouTube dagelan desa. Iki nek senake rone medal ya. Anune rong tak anu lur. Instagramnya bareng enek gak tak pasang. Jane nggone. Ya alamatnya Jalan Kartini, Desa Kayanglor, Kecamatan Pleman, Kabupaten Kediri. Jalan-jere Pasar Bogo atau Wonokerto, ke selatan letok sebelum totokan timur jalan. Kalau lur, kae Pasar Bogo, itu, notok duk kan pertelon. Sadurunge pertelon, nah iki lah nggone ning kene iki. Iki jek tas ngono ya buka ya. Sementara nggone ya seadanya, jek karo toto-toto. Biasanya ge cangkruan wong-wong lak bengi. Ge cangkruan lak bengi-bengi arek-arek. Nggone kene lak gane ning jero sementara. Engko lesean ning kene. Wis ning kono-kono enek wis sak enake pokoke cangkruan. Oke. Di Warkop Yupi yo enek soto, pecel, enek es teh, enek akeh yo an. Enek es cistring. Es fruity. Akeh macam nih. Kok lak butuh tahu lontong, gorengan, ini ngarepe Warkop Yupi yo enek. Enek rujak dan lain-lain wis di Maya. Pokok enek kabeh. Ngene aja lali yo. Pasar Bogo Wonokerto, Kidul Notong, kita nimbang. Lak rujake mbek lontonge nggonene mak ya. Lak Warkop Yupi kan embong. Wis dijamin puas. Gede. Iki karo live iki. Lah iki munyuke. Munyuk-munyuke lah iki. Munyuke. Golek es teh jumbo dek Warkop Yupi kan lo. Ayo, ayo. Aku yo kali rene ayo timbang di kono ya. Dulu menunggu apa ya sih? Mas ya. Aku tak ambil lah kayak aku. Kalau enak kalau. Enak, enak. Tapi untuk rokok kalau untuk rokok. Lah iki menungsane. Jajos terang. Jangkem apa ya rokokan to, Ro? Cah kene ya mesti rokokan to, Bos. Iya to. Wis to, Bos. Lah bedokanmu apa terang? Soto ayam. Beuh. Suwek. Wow. Ati mesti pramuka. Juga sing ngerti apa to? Elo. Wis wong selerane wong dhewe kok e. Ngombene enake sing direng. Sing ndi? Frutea.
seger. Lah ngombe senenganmu apa tol? Kalau es matcha. Rasanya kok gak koyo Ora. Badokane wong londo, wong atasane wong desa lah. Tak sampe kamu jumbo lah ya marem. Rasa makanan. Aku lemu, tapi gak apa-apa lemu, bergizi. mak ya junior ngomong apa tuh kuwi? Wong lara lemu lho. Sedik perkesiapan. Lemu kuwi tau sing didemek ki. Kok anak rame-rame ya? Ayo diparani yo. Iya. Walah genah warkop pipi sing viral kae lho. Iki lek ireng karo mintol kuwi. Oh iya, ngumpluk kabeh. Gandeng. Ya saya ngopi bareng ya. Anek pun. Mumpung enek bonus rokok. Ayo. Wah, mantap, Reng. Ayo saya budal rono ya. Badhe bareng-bareng tambah rono. Kita bareng-bareng ya. Ya. Wes ngaruh to. Wes ket mau ayo. Rame-rame. Mak nek jopo. Ayo. Pesan apa enak ireng? Pesen sego kono karo es teh. Beh. Jis ini. Wah. Teng dua pesen apa, Teng? Yuk, pesen apa? Ya. Banyu putih aku. Pesen banyu putih topi. Oh, nandang. Luwes banyu koran, kak kasih punten. Kau Ayo. Ya tuku tebah. Aku pesen soto. Tupi, tuku apa? Sego betel. Wes. Sotone entek rek. Lha iki wis pecele kaya entek. Ini larisen iku mau. Kowe iki jane niat bakul apa niat dolanan to kowe? Jane bakal reng. Iki mau cek pembukaan ya. Cek tas ya. Jadi aku mau ya buka rong piring tok. Karo es teh mau ya rong gelas tok. Sisuk kayane reng. Ya wis ngene wis tak gaekne dadak ya enake. Wis gaene sembarang ae. Kowe iki ra niat dodol ku piye? Wis entek kabeh.